Nggih, Pak, enjing, Pak. Sugeng enjing. Ngelilir niku wau. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih, bentene namung setunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem ngoten. Oh iya. Penggemar wayang anjuk cek komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya cek lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Mar tak gawakne kaos mesti lali ya. Oh alah Pak Tukul. Iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dhumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca dija laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak. Iya, amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Mungkin mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, ten. Nggih, pun. Ya. Mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri hak. Oh, alah. Ya. Gek lakon apa? Ya. Metik seri angling Darmo. Luar biasa loh kan weekend. Iki kan catetane dusun aku kan. Ndak anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak ru bocah. Alah untuk apa to, Pak? Lah gedene ya ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. Aja nggae kacamata ireng ya ini iki. Malah peteng ya kan. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jenenge ula tampar Ken. Alam. Kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken. Nggih lho, Pak. Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. leres. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang ya ta? Heeh. Lho nanang delokon, dhek mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang mergo picek. Lho niku. PC audio nggih niki ya. PC audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene aku alhamdulillah kan aku ndak aneh-aneh. Lambe. Ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godhoe dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni cegrek penglihatanmu. Aliwane listrik dipateni. Aduh kan. Wani gonja garwane sang moho wiku nanong anengge sang nagaraja sesilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemar Mbak Niken apa? benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to, Mas. Lah, Kowe kok ngerti jadwal Niken iki sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Map. Apa hubungannya karo Google Map ki lho? Ora, aku ndelok nang postingan Ken. Aku nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas Enten Nanang. suwantene to Budi. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya.
Sanjake wong ayu ya. Ya, digarap ya. Nggih, siap. Lagu niki iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih. Uga sing ngempit-ngempit nduk niken nalika jek cilik dhisik. Leres. Iki diaransemen, tegese iringane digarap. Nggih. Nganggo gamelan Bali. Nah, siap. Monggo kan. Nggih. Yes, Gen ditembangne karo Nduk Niken yo nang. Nggih, siap. Sampeyan istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah niku demen kula siap. Retno Cungpe ket mangkat mau wis ngrasani engko bengi duet karo Nanang. Nggih kula krasa teng ati kula krasa, Pak. Saestu, Pak, saestu. Saestu niku, Pak. Siap, Pak. Lugose ya, Lin. Nggih, siap. Nah, yuk coba Nyidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados. Kini karawane sangarase mane wani slingkolan olale ate kula tampar gorang ajar naka kini asring diparani kangen leno kula balik nyai terus dilele cumpur ayu wet jamulu nganti medan telu nyuntan lapsu sering kalpura konangan siang leng derma latah bareng lilet nakakini alam balik ulung goliwat jambal Dangdut, Dok. jenang nyina kakini karawane sangresi mani selingkuh lan laliane kula tampar kurang ajar naga kini
Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon limbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mriko Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP jaturi tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumbiyenke mbok menawa beliau tasih kepareng wungon lelenggan jaturi tindak panggung yo Nduk. Nggih Pak. Ibu Indrawati SPD mbok menawa tasih lenggah menggo jaturi tindak panggung. Ngono ya, Truk. Ya, mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sike sing kon tindak panggung. Ya. Monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung sing lenggah ora? Sing wonten mboten? Nah. Tasih enten mboten apa? Mboten enten anune, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Nggih, tetep. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki Bu. Ya. Ya, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Ya, turut. Ibu Indrawati, nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kala wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, sedang enjing Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat Bu. Oh, remen sangat. Nggih, amargi ditanggap nggih Oh, makane nggih. remen. Mboten nggih mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, pokok 1 hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten Bu. Oh, Saged dicicil. nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih. Niki mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Bibar niki mengke Nggih. dicicil malih. Oh, Tahun ngoten. ngajeng. Oh nggih, gampang Bu nggih. Ngoten. Leres. Terus wiwit dinten niki dipun cicil awan isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000 niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep nek Nomor rekeninge nggih, Mbak. piye kan? Pripun? Jare isuk awan Angsal sore. mboten? Isuk awan sore ya pas hari H lho Pak maksudku. Pak sore ya terus mendino ngono kuwi. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil Nggih. ke saiki. Nggih. Weh ya plekoto no Bu. Ilang no muspro. Iya. Bang gampang mangke Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24. Nggih, tanggal nggih. itu. Oh nggih. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo Bu?
Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangga oke. Oh nggih aman-aman mayang kan Aman. saged dicicil boleh. Wong Dicicil ngoten. laras nggih saged mboten, Pak? Apa? Dicicil laras dicicil saged mboten? Ya iso kepepete ya iso. Monggo Bu, badhe ngaturaken napa? Lagu napa Bu? Bu Indra. Nggih. Napa? Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih, panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kathah jenengan nggih sing nyanyi. Oh nggih napa? Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih Pon, nggih manut. Nggih. Lah iya. Monggo wis lunas ya kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Ben ora ngentot-ngentut wae ya. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas Agus. Kok Agus to coro. Wis Agus ae. Yo, lamunan. Mas Andi, padha aneh kowe kok ya. Iya. Kurang durok Pon dhuwur-dhuwur mboten saged mengki. Mboten niku nadane Mas Andi. Oh ngoten. Andi. Oh. Andi ora Agus. Sing jak paling jeneng ngarepe ayo terus ya. Wong ngoten. Nggih. Ah. Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya kok kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Wong ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Tendo samudra pasang. Maka Bu. Kan tanpa wanganan. Tresna gumring sliramu sayang. Niku suara emas niku Bu. Mila. Nggih, Oh, saestu saya suarane jenengan. Mangke kula nyinden kados jenengan SMK PGRI 1 Nganjuk pripun? Ampun namun ditinggal. Sewantenipun sae Bu Indrawati. Saya saking pundi? Saestu ngalih musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Mergi Mbak Niken niku. Sing nggarai pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, Semoga sami-sami. sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya, karena Perangkatan murid kita 2529. nggih nggih. Kalau jadikan satu di sini pasti Nggak gelut. Oh, Nggak gitu. muat iya, tapi gelut, Gelut. pasti. Nah, maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik Ah. untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria Jadi setiap angkatan itu nanggap sendiri-sendiri. nanggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa, luar biasa. Nggih. Kok sakit mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya, karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih, nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah Bapak. Betul, betul. Nggih. Nggih, nggih. Yang Maka pertama dari- itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu guru. Betul, betul. Nggih. Nah, luar biasa, luar Nggih. biasa. Disiplin itu Karya- bagi kami nomor Nggih. 1 Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Nggih. Ah. Pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi
himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu guru. Nggih. Walaupun tidak sekarang tapi untuk besok dan kelak. Gitu. Ya, kami yakin Bapak. Nggih. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta Bapak. Betul. Ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Ya. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Betul. Berarti hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawah condro di muka, Bu. Oh. Menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan. Mula tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih, terima kasih. Luar biasa. Nggih, sampun nggih Bapak. Sampun Nggih. nggih. Mboten sah nyawer pun diwakili kalian Pak Kepala Sekolah. Oh, ngoten. Niki pun disiapne. Napa nggih? Repot-repot. Terus Mbah Nuwun, Bu. Nggih, Mbah Nuwun. Ya. Nggih, Bu, nggih. Ya. Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalita. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah, iki. Nah. Yo cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Ki saka Mas Ruki sing ana melandangan Pace. Mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker kawan kepengker nimbali dumateng kula sakanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya ta. Nangis sajroning atiku.